Ya jire saya kan lewat anu Ngetan Soringin terus ngarepe Nanang. Ora iso, Mak. Wis to. Jire Sekan. Entuk ora iso. Kudu ngidul nek kok ngetan. Lho. Nek nanti kan ngetan. Jire ora oleh mlayu ngidul iki. Jire ora oleh sopot. Dalane sing apik iki ngetan. Ngetan nyasai sawah kae. Anu kae ngene kopling kae. Hmm. Gah kelas korek ku di anu wong lho. Lewat Kalenan. Kalenan kon. Lewat Kalenan. Aduh. Nyumpan menjob-job pipi. Aduh wis. Pak wis bolo wis kondang itu. Siapa sih ngomong ini? Ya, ngomong siapa? Enggak, ini ngomongin Andri ya. Ya ngomongi to, terus yo Andri kenal kok. Oh, berarti kenal karo kakek dulurang lho. Bu, tekono nona.